Nika, aku ki percaya karo Mbak Nika nek kon pun dangkulane apik. Masalah nggon manuk-manuk ngono ki ahli kuwi, Mbak. Nggih. Percaya kula ya. Nah nggih. Nggon kula nggih pun dicek kok. Apa? Alah, jenengan iki apa duwene gorempret wae kok. Wong aku ora tau dolanan manuke. Wah. Lah napa kok tenanan nek iki? Iki nang ndek. Iki wis mulih nganu. Wis dhewe. Oh. Dadi podhang. Wis dadi didemok ana rasane. Wis ra fungsi. Aku mules kok. Turunan iki nek kok. Mulih sing endi, Pak Ne? Sak karemu engko aku milih cemburu wae. Ora, ora. Umpama sing sinden ki gelem karo sampean ki katarak karo. Nek arep golek turunan marmut ya. Ora apa-apa, Kak. Kabaripun. Apik nek kok mripatmu blalak-blalak. Blalak-blalak. Ini ku napa? Ini ku ngagem anu, Mbah. Apa mripate ngangge soft sack. Soft sack. Saru. Barang kok muni sotek. Ora saru, dak cilik ora ngerti kok. Aku ki ra mudeng ya apa, Cak. Mula digenahke. Kok ngawur tenan. Ngawur no. Ngawurnya mesti saru kok.
Ya. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Dene bengiki awake dhewe sak rombongan ditimbali ana ing Laladan Kulon Progo kene wi. Heeh. Alhamdulillah, Mas. Melu seneng. Iki ya iki sesuk-esuk awake dhewe bablas. Neng Semarang kono, boyo ayo karang yo kewajiban ki. Okeh wernane, okeh wernane, ayo mulo kuwi. Bengi ki acarane apa Mas? Acarane yo ki majemuk bersih dusun Kaliwiru Kalurahan Tuksono Kapanewon Sentolo Kabupaten Kulon Progo. Weh ngono, heeh. Wah jan. Aku mau mangkat mrene iki krasa cepet banget. Iya. Alhamdulillah. Nek Gusti iki pancen bukake dalan, gampangke dalan kanggo adiwe arep mangkat mrene iki ora krasa wektune. Mulane kuwi Mas. Iya. Agi medun Imogiri iki retir-retir wis tekan Manda. Ayo ora apa-apa. Bisa isih tekan Ketandan kono, aku wis meh tekan Serandaan. Ayo. Orang-orang apa-apa kok ya Mas? Ya, ngulon sidik aku wis nyebrang Serandaan kono. Wah, jangan ada keretek. Dawane ra kira-kira. Dawa, ayo dawa. Sekilo wi ana, sekilo dawa kok sekilo iki ngene. Dawa maksude sekilo iki kilometer, ora ngono. Ya. Iki awake dhewe melu mangayu bagya wi. Merga wis kelakon sartane kaleksanan gone para warga ing padukuan Kaliwiru nganakake bersih dusun. Weh iya Mas. Alhamdulillah. Ya melu seneng ning atase budaya Jawa iki sih diuri-uri, ayo kudu ayo. Mesti diuri-uri luwe-luwe sing jeneng bersih dusun utawa nek cara nggonku kono ki rasul. Iki ki wis ket naluri, wis ket mbuh jamane. Ket jaman leluhur simbah-simbah nenek moyang dhisik wis dilakoni. Wong ngono. Iya. Mulane iki ya karo dalam rangka awake dhewe iki ngenalke budaya tradisional ki ana ngresane para-para kaum milenial. Wong ngono. Iya. Mulane jaman saiki iki ora kok mokal. Ora kok aneh nek wayang iki dikeki apa bangsa kewan-kewan. Terus wayang karakter kaya aku kowe ngene iki. Iya. Terus wayang-wayang kreasi. Kuwi akeh jaman saiki akeh digawe. Tujuane ora liya kanggo ngregengke lan sing paling utama ya ngenalke budayane tradisional asli nggone wong Jawa sing ana ngersane para masyarakat kaum milenial. Tur ya awake dhewe ya neruske sejarahe nalureke panjenengane ya kuwi Kanjeng Sunan Kalijaga. Weh ya pancen bener ya lengangkit wayang kulit ki pancen dinik-nik tenanan. Ya dinggo serono dakwah. Mulane kuwi to Mas ya. Mulane ya awake dhewe ngene iki ya karo dakwah sithik akeh, sithik-sithik lah. Sak ora-orane mergo nek bab ngagama aku ki ya tak akoni, aku ki ya ora kaya liyane. Ya ngono ya. Pancen bener ngono. Ya mung derek ndedongake mawon mugi-mugi sak sampunipun para warga ing padukuhan Kaliwiru ngawontenaken pargian bersih dusun. Mugi-mugi sak pengeripun menika para warga sedaya tansah manggih rahayu wilujeng widodo niring sambikala. Amin. Tebih saking rubeda. Amin. Lan mugi-mugi ugi dipun paringi berkah dening pangwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Dipun gampilaken anggenipun para warga anggenipun nedya pados pangupa jiwa. Pancen ngono. Iya. Iki ya kula nuwun ana ngersane para sesepuh leluhur-leluhur sing mapan ana ing padukuhan Kaliwiru kene. Kula nuwun nderek gladhi wanuh. Iya. Muga-muga kali sing sambi kala wiwit purwa madya lan wusana anggone awake dhewe nggelar ringkit purwa iki ya Mas. Ayo. Mulane kuwi kowe mau turu ora ning ngebis. Turu. Ana ngasene adem ora jamak-jamak. Aku ki gatelen nek kena adem. Oh iya. Kena AC ngono ki gatelen. Ayo. Kae ngopo kakangmu kae wis sembuh kae ki rada mengsle kok Mas.
Ya ya ki angger tutuke ketangger paku ngono ki wis kongslet. Ya ya. Ya ora apa-apa. Eh ya ning kudu diopeni sing ngono kuwi. Ya iya. Engko kepepete nek misale mepet awake dhewe butuh kok kekurangan kas engko diposting ning Facebook 200 sak kandange. Kowe iki ya aja pedes-pedes ora. Iya. Iki awake dhewe ngaturke panuwun awit sampun rawuh inggih menika panjenenganipun Ibu Hajah Ratna Purwaningsih SPD minangka Ketua DPRD Kabupaten Kulon Progo. Iya alhamdulillah. Iya. Ugi sampun rawuh utusan saking kapane Pon Sentolo. Ugi matur sembah nuwun dumateng Pak Lurah kalian pamong kalurahan Tuksono. Matur nuwun uga kanggo Pak Ketua Panitia Pak Mubari. Karo matur nuwun uga kanggo Pak Dukuh Kaliwiru kene. Bu Dukuh. Iya. Pak Dukuh Kleru ayo Bu Dukuh. Iya. Ibu Sri Sulastri. Iya, matur nuwun. Iki mata pencariane penduduk Kaliwiru kene iki ana werna-werna. Apa? Iki ya ana sing tani, ana sing dadi pengusaha tahu, juragan tahu, ya akeh. Uga ana sing penambang pasir. Wah, iki sing paling kondang. Iya. Tekan daerah nggonku kono. Wo dak ya ngono. Wah, kualitasnya dasare pasir Progo iki jan apik. Iya. Nek wis nemplek, wah jan pancen ya dadi tenan. Omah iki ambek arep di tabrak-tabrak nganggo diantemi nganggo tangan ngene iki ora remuk. Malah tanganmu sing ngajer. Ha iya. Mulane kuwi to. Dhisik sing sowan ning omahmu sapa? Dhisik iki wah aku wah getun aku ora metuki e. Nek iki kabare sing tak tampa sing nalikane rawuh ning omahku. Iki sing dereke menjane Pak Mubari. Oh, Pak Ketua Panitia. Heeh. Terus Pak Rianto Cebleng iki minangka tulisane ngono kok ya. Apa ya arep tak waca. Iki minangka seksi kesenian. Heeh. Mas Yudi Harsono iki uga minangka seksi kesenian. Oh iya ngono, satu dan dua. Ora ngono, heeh. Ning emane aku zaman semono iki nggapiti ning gelung. Oh iya dadi ya. Ya dadi ora iso metuke nggih ngapunten, Pak. Eh wah ya. Ya ora dadi ngopo karang kebutuhan iki dhewe-dhewe. Iya, karang jarku ku wis tak nyandak-nyandak kene kok benange dadak nganggo entek mongko mung kurang siji. Ah iya, dadi tekan bareng isak aku agek mulih. Ya ora apa-apa, Mas. Ya ora apa-apa. Iki ya awake dhewe ya ngaturke panuwun karo ngatasi ya nderek apresiasi. Heeh. Iki kalurahan Tuksono ki wis kalurahan sing desa mandiri budaya. Wong ngono ya. Sing disepuhi karo panjenengane Bapak Ambardi. Oh iya, heeh, matur nuwun uga kanggo Pak Lurah panjenengane Pak Zainuri. Ha iya, wis nderek tetungo. Iya. Lan nderek mayu bagya sing apik, pokoke donga apik kanggo warga ing padukuhan Kaliwiru Kalurahan Sentolo. Kalurahan Tuksono. Kebalik to. Kalurahan Tuksono kapane won Sentolo Kulon Progo. Iya. Bengi iki awake dhewe dikancani karo Mbah Sehono. Iya. Wah, ikete meraja tenan. Ayo meraja tenan. Iya. Monggo nggo beskap. Iya, wah katon ganteng. Karo didampingi karo jane Budhe Titik. Oh ya, kuwi ben jengkar saka Palenggahan. Wis. Jarike ya apik tenan. Aku gelem kuwi nek diwarisi ngono gelem. Ayo. Ora apa-apa iki kok jujur ngene. Disepoti Mas. Sepati apa kaya jane ora. Ha wis apa sing gayeng-gayeng ngono lah. Ya. Ayo Mas.
kabeh do ngulung kemek. Nanti saking tresnane karo aku medit. Aku wis lalek ngulungke aku piyayi telu ngulungke kabeh iki. Lah iya mongko aku ya wis duwe kok. Neng nek ramuni. Lah iki dadak nganggo jamset. Dan tadi jember toh, Mbak? Nggih. Wilu ceng dalu, Mbak. Nggih, pangestunipun. Mbak iki kok anu yumbuh iki karo Mas sapa? Karo Pakde. Nggih. Wilu ceng dalu. Nggih, wilu ceng dalu. Kang sehat? Pangestune alhamdulillah sehat kabeh. Ora rasa angot toh? Eh? Ya ya wis. Lah ora rasa angot kuwi. Tegese sehat. Ora iya. Ya mung iki mau ora turu sak sedina iki mau blas ora turu. Malah genep ana seminggu. Engko nek wis seminggu ki malah kowe melek ora padha wae. Lah tenek mataku wis ireng-ireng kae. Aku teh kabeh demit. Wilujeng dalu Budhe Titi. Wah ya. Injih, wilujeng dalu. Nderek pitepangan nembe sepisan menika kula. Pinanggih wonten ing mriki alhamdulillah. Injih, kula injih remen sanget. Dalu menika saged nenggani panjenengan menawi wonten rentak-rentipun dipun menapa dipun pangapunten nggih Mas. Semanten ugi sak derenge ya. Karang kula kuwi nek kuwi mau sore kula uyan-uyan mumpun ngisroh kula, kula pun ngisroh. Dadi kula kuwi nek wayangan ora ngisroh panggung kuwi rasane kurang to. Wis ora apik. Mboten menapa-menapa, Pak. Panjenengan niku sae sanget kok. Duh, jan kemayu tenan. Ampun ngalem ngoten niku to kula malah. Tenan kok. Agek iki lho aku weruh dalang kok iso kepranan atiku. Saking baguse. Siji bagus, loro ganteng. Nggih. Telu bagus, wis pokoke apa-apa ana kan jenengan iki. Ning paling garwa sing rung duwe ya. Mbok pun kula pun enten sing mengku lah niki. Oh. Alah, kuwi dicopot ya ora apa-apa, nganu digantekke kula. Wah, mboten kaya ya mesake mbagai sing nom-nom genti. Tenan kaya. Kae wis. Nggih, Mas Jeng. Wis diring. Wis diring. Jantunge. Lah. Wah, ngawur tenan. Iki sampean. Apa tegese ring kuwi anu nganggo ali-ali? Lah iya. Seminggu luntur. Kaya ora ti iki tuku 5000 ning. Ha iya, aku yo ngene klithikan wis. Iya. Pripun kok niki senajan sepuh ning isih kenes banget pokoke. Wah sepuh kan penting jiwane jiwa muda. Anjir sedang ngoten. Wis sehat. Kene sampean karo aku tua ya glenuk. Ayo enenge kok. Ah kene ana sing luweh anu ya piye. Nggih. Kok ngenang ngene iki? Wis jeleh apa piye kok? Ya ora jeleh ning kur blenger. Padha wae kuwi, Mbah. Nggih, saderengipun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lho, sampean iki Islam to? Nun, sampean iki Islam to? Lho. Islam ae. Ora nggih. Agama niku padha mawon. Oh, nggih. Sing penting tingkah laku. Nggih. Nggih, lek angel niku anjen jenengan tuk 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 buah teteh kae ning lenindake ora bener ya. Nggih. Sami mawon kuwi. Lah nggih to. Nggih. Niki acara napa? Wayangan. Ha nggih, leres. Ayo teso. Ayo pokoke. Kok ngene po bal-balan. Rasa nesu. Aku ora nesu kok. Iki ki tak gawe ben gayeng sih kok kowe nesu. Nek nesu kowe saya tuwa lho. Apa? Wo wis tuwa ya. Ora nesu kaya padha wae. Kabeh wong ki pancen ruwet. Nggih, dalu niki Majemuk Bersih Dusun Kaliwiru Kalurahan Tuksono Kapanipun Sentolo Kulon Progo. Nggih, mugi-mugi anggenipun bersih desa menika. Nggih. Nah, menika acanipun syukuran dadine. Nggih. Wujud syukur merga pun paringi nikmat kalian Gusti Allah. Alhamdulillah. Nggih, mugi-mugi sak sampunipun Bersih Dusun warga Kaliwiru sak wengkonipun nggih saged saya makmur. Amin. Wong nek rejo mulya. Nggih. Sehat sing do bakul laris payu itu amin sing do tani tani ya do iso subur panene apik sing do golek wedi aja suwe-suwe lek kungkum ndak puret
apane? Tangane iki lho nek gogoh pasir terus to ya. Tegese nek kesuwen ki mbedel. Ora. Yo wae. Bedel ana to bedel istilah bedel. Ya ana nggon kula mono mantep. Iki wong tuwa marah dong bedel. Aku ngedene kor bangsa jemek. Iya ora kok mbedel ki sing apa kae gampang amuh. Oh, ayo bener. Letoe. Iki dirawi yo. Pak Newu. Pak Penewu. Pak Lurah. Nggih. Pak Buduko. Buduko. Ibu Dewan Bu Ratna nggih. Sugeng dalu sakjane. Bu. Saka Kapolsek. Dam rame komplit. Kae peso sing lenggah kono kuwi? Kae Buduko. Udu Budu. Udu. Kok udu piye to? Oh, apa udu? Lah ya tuwa kok ya lamur. Ngapuru. Ya ora ngono to. Wis sepuh-sepuh kae sih. Niku nganu kok nek ngarepe piyayo kae. Nggih. Kira-kira sing delok niku ayu-ayu. Kalih kula niku sia-sia. Sapa e? Nek ngono padha. Kuwi saking sayange. Nek wong ki nek saking sayange malah kaya sengit. Apa? Nek jane tresnaku ki wis kaya bumi lan langit. Aduh kae. Ha iya. Nek ra ana wong apa nyedak-nyedak kelusut kelusut. Bi apa kok kelusut kelusut ya? Ayo kowe kuwi. Ngomong-ngomong kok kelusut kelusut kaya uler. Nek ngaturke. Apa? Ya karo Ibu Duko apa kowe jare Ibu Duko kenal. Kenal asmane iki Bu Sri Sulastri. Apal kowe? Hah? Apal? Apal? Lah karang kowe kebak masalah Ibu Duko kok. Tadi wis dititeni ya, Mbak. Dia sugeng dalu bapak. Eh Buduko. Buduk. Iki kan Buduko tok. Ora kabeh piyai kene. Ya nek kabeh engko ketesuk rung rampung. Ya ora siji-siji. Oh iya ya sakarmu wong perwakilan. Heeh monggo. Injih sugeng dalu bapak. Ah nggih. Apa niki siang? Bapak Ibu ingkang rawuh sak dalu menika kula nderek ndedonga mugi-mugi dusun Kawiliwiru menika tansah tentrem ayem tentrem guyub rukun. Amin. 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 Ya robbal alamin. Ning senajan kowe ya ndongake, ning kowe ya ndonga nggo awakmu dhewe. Allah. Anggo apa aku? Lah kaya mikir koso banget saiki. Kok piye to? Kok saya tua kok saya elek ngono lho. Ning tak tresnani. Lah ngono. Sampeyan iki ya ora ngono kuwi karo kawanane aku ya wis tuwa. Lah iya. Ya malah kuwi memunculkan satu hubungan sing langgeng kok. Langgeng. Lah mulo niku. Langgeng kiai langgeng ageleng. Kiai langgeng ra ngono. Ambarawa. Kowe sok rono apa? Nun. Kok sok rono apa kowe? Mboten. Wes. Semarang sih enggak ya. Semarang sih yang tahap paling banget. Tenang jangan sepon yang saya ketok num, saya cilik. Niki. Niki guys salam salam kagem sederek sederek Mas Daga Lovers. Sedaya para warga wonten ing Kabupaten Kulon Progo mumpaka sedaya mau niki mirsani lewat streaming maupun rawuh langsung wonten ing tempat menika. Nggih. Oh iya di streaming niki. Ulang nggih. Dada karo lekmu. Le aku neng TV ngono kae. Aku ora wis randhe lek iki. Oh iya wes randhe. Wes sedulur randhe apa apa randhe, Mas. Apa isin wis randhe to? Ha iya. Iya. Iki ya karo salam-salam kanggo pemirsa YouTube iki wis tembus 6,3 ribu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dadi ya oke karo kanca-kanca beto kaos Mas Dan iku teng kae setane kae nggon meja kae. Kae ditunggu karo Sumanto kae lho. Dan ini ini senajan mayang ini ya produksi kaos nggih. Kula ya jualan karo jualan. Ya kuwi dienggo nambah-nambah. Heeh. Oh ya ngopake kaos e, Pak. Tukoke apa wong aku ya rung duwe dhuwit kok. Makane bengi iki to, niki mengke hasilnya terus nggih tumbas kaos. Iya, heeh. Hasile bengi niki lho. Tenang wae. Heeh. 10 oh. Ning didol batine ora. Non Ida batine ya karek sampean arep njupuk bathe misale di iki kan regane sing dawa kuwi 80 sing cendhek 75 75 lah kari mengko sampean arep ngedol pira terserah sampean. Oh ya cendhak karo dawa wae to ndek wur to
75 80. Ning ukuran dinggo denok iki ana? Wonten. Dari kula sak kula wonten. Wonten. Napa ukurane jajal? XXL. Wonten iki. Cilik e iki. Hah? Cilik iki repot. Ya ora kok ya. Ngene salam-salam kanggo para warga ten tangga-tangga kula mriku sing padha nobar live streaming. Alhamdulillah kemo yo do nglumpuk teng omah kula iki. Ya wis tak do tak welingi tulung iki aku wayangan iki rong dina ora ning omah dadi tulung-tulung wae sing kene ning omah iki wedhus-wedhus do di ngono. Wale usah maling wae usah arep paceklek iki to, Mbak. Ning anggere wis dontek ngene jenengan kebak wis ora ana maling paling. Lah kok? Lah niku weduse sinten sing tene sampean niku? Ya wedusku kok ya, Pak. Lah weduse kono kok ya. Lah sampean bae sing kleru. Kleru ya. Iki nggih minangkani nyundikani pamungkutan. Kok mah kok dong apa kowe? Kae yoga arep melu aku ning durhaka karo aku. Wong yo nggo nguripi kowe kok. Piye kok Mbah Lela ya siji ae. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting isro. Ya sinten malih? Nek wis wegah anu ya kayak dikenang wae. Iki saking Kyai Dewa Danu Mbah Salim ya Mbah Sumidi. Saking rumah pohon beringin niki melayani tabib saraf utawa akupuntur dan tarik saraf alamat wontening Temben Ngentak Rejo Lendah Kulon Progo. Nah, kabar apik iki. Eh sarafmu didandani mbok. Ora sampean le tak dandani iki. Aku wae. Heeh. Aku yo mergo kowe iki le saraf. Ya ora. Kowe ngatrek wae. Alah. Di obat ke kono lho Mbah. Oke, ten Sentolo napa di? Heeh, men iso. Kowe opo ra iso apa? Sampean iki lho, omek sampeane. Sing kok iki sampeanku. Jenenge ra iso ya ajar raketan ngodhok sik ora rasa rasa ning sedel kok. Nggih. Niki ten nomor HP-ne 0882 0080 1486 2. Nomere 13 kok. Ya istimewa nyuwun lagu Wedang Kuning nyuwun donga pangestu mugi kalis ing sambikala nggih anggenipun sedaya pageh kabeh pasiane amin. Sesuk sesuk nganggo kacamata kok sampean ngeceh wis cilik kok le apa ora le tulisane ngene-ngene lho. Nggih niki disendikani mugi wau liwat piye nggih enten sing ngersake kathah posisi deman. Oh, Gubuk Asmara Sriyuning niku kathah wau sing WA teng nomor kula. Karek minangkani siji-siji mengke. Siji-siji. Waranggonane ya akeh banget. Wah, milane lupat wolu. Waranggonane. Eh, sing cetho ya wis. Ati aku takut sampean to. Ana aku ngono ra ndek untu. Oh, waranggonane ayu-ayu. Ana sing nganggo untune dibendrat, aku ditukokke bendrat. Wis tenang wae. Esuk nggonmu dinami gedhek. Wis ndene sing nomor 3 lho, lho. Ah, kuwi kuwi ora dibendrat. Aku kula dibendrat esuk kaya ngoten. Lah ya men rapi, kuwi pamriye men rapi, Dik. Men rapi. Nggih. Esuk nggonmu ditralis. Kok tralis to? Gerbang kae lho dipager. Dadi nek arep mangan digeret rek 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 rek. Karo di resleting ngene iki. Anggo remote rek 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 rek. Boleh metu kadal. Ya iki ya dipinangani setunggal bokor setunggal. Nggih, menika pokoke nek sing nom-nom ya sing nom-nom. Nggih. Niki yo. Nggih. Menapa minangkani? Nggih. Pesanipun Buduko. Nggih, bo napa titip? Khusus kalian kula. Oh, nggih. Caping Gunung. Oh, nggih. Disendikani langkung riyen. Nggih. Sesepuhe wonten mriki. Wah, nggih. Nggih, kok. Dibawani.
komen dibawani. Nganggi bawa to? Nganggu. Jare jaluk untune ditralis. Yo nganggu. Nganggu bawa. Nek ora ana bawa napa? Sastra. Gandrung wae. Akeh wong e. Ya saben bengi. Oh, ngoten iku. Ya bengi no. Oh. Di cecake metu pita suarane. Ayo wis sepo ya alon-alon kok ya. Kowe pilek po gawan? Oh, aku ki pilek. Parah mau jane aku mbuh mangkat ora. Ya syukur nek isih iso pilek. Anu apa aku dioyak-oyak mendeng pecet dadi aku tetep menyang. Wah, anggere paitan jablek ora apa pikiran kowe. He ho. Ngengehana. Eh, sing sampean ngene niku kuwi lho. Ngengehana. Greng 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 wong wedok semene mateng bareng. Aneh kuwi kaya wong dramben. Eh, iki usume ketiga ora wayahe, Ci. Rendeng wingi dong e wayahe. Ora kudune le. Ya kudune rendeng wingi iki wis keliwat, wis ketiga. Kau nak lahir anaknya cili-cili kaya lahiran ketiga? Ya ndelok-ndelok bapaknya lah. Tergantung asupane. Semene kok mateng bareng. Saben bengi mateng bareng. Nyaman. Ya terus lah. Aku anggur tok plerok ya aku pencet deh lo kue. Wah, suwantene jan. Isih piye? Wah, dek enom. Aku suwantene jeblok kok. Dek piye le piye? Suwantene wo, sampean iku wo sepuh suwantene. Lah iya aku sing kalap ya ming suarane nek wong e ngono ra kalap. Mohon maaf. Satwa kami lepas. Pacitan yeah. Sarwi jenang hey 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 aku ya wis wis jane kok dik muelek muntir bingkong bingkong panas udah upama nganggo wangsalan ya panas udan tuku tahu neng kutha Solo desa Kaliwiru Bagyo Mulya. Bali mbah Seono coba godong waru godong waru wadah semur wadah Kaliwiru tambah soyo makmur. Ayo liane ganti, liane sopo tuku teklek
Neng wono sari. Aduh men. Waduh. Sih ono elek tur jiji. Ho-ho. Ayo dibalas. Balas. Godhong waru. Godhong warune. Sawatke najan elek ning katon sehat ora kleru ya. Yo nek e yo tibane e. Daya kuwate. Oh ya. Lah kowe ta ya? Ora apa-apa, donge gedhe kok iki mau. Walah yo ngawur yo itu kok dagelan bener. Ya ora apa-apa. Ora guyu-guyu. Kok lah ning sampeyan kok ya. Apa nasuden? Eh yo. Hutan panas. Apa nasuden? Masuk angin. Hutan panas. Kok geblebek. Aleng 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 sapi gunung tak inggir newi ndak kesamplok tanganmu rasa Natian Wado Coro Yeah.
Syukur sisan. Apa? Syukur bisa. Lah syukur bisa nyawa. Wah semangat tu yang penting. Semangat tu yang penting. Nanti. Okay. Okay. Kangge pelungsu pelungsu udu gak mas? Kau pelungsu pelungsu ni. Pelungsu pelungsu udu. Oh, pelungsu pelungsu. Oh, ora kok yo. Pamuntan sih. Wangke saya bening kok, seneng kok. Dhuwur yo. Jejet. Dhuwur yo ora ndek, ndek yo ora dhuwur. Kok pancene wong e cendhek nggih to? Yo ora nek kowe iki yo pas. Pas apa? Pas cendhek. Ya niki enten pamundutan masuk kali. Wah, pasih. Nggih, saking CV Bang Surya Asing Gedang Sari Gunung Kidul nderek partisipasi kagem Pak Dalang. Nggih. Salam sukses. Menika kula live streaming pake proyektor, wah luar biasa. Salam sehat selalu kagem warga Kulon Progo nggih. Transfer 200.000 kagem Mazda saking Bang Surya Asing Gunung Kidul berbasis komputerisasi teknologi internasional. Konsultasi ke nomor 081804136642. Iki mesti saka CV Bang Surya iki ming transfer tok, Mbah. Lah, nggih. Tadi kok mlebune neng kas, ora tak pangan dhewe. Dadi ya kudu. Tanggu. Wong ya kabeh melu nyambut gawe. Lah, mila niku. Mlebune neng kas ora tak pangan dhewe. Dadi ana swara-swara saka kalangan yoga, wah saweran pangan dhewe. Cen iya sithik mungan. Iya. Pangan dhewe neh. Piye? Lah iya. Ya kancane dokon mangan. Heeh. Nelyane yo melu ngrasake. Ah, iya. Ya. Sing penting do kopak, do. Cen yo pancen bener sing diomong kok. Nek swara wo sawerane pangan dhewe, yo cen heeh tak mangan dhewe ning mung sithik. Lah iya. Ngasi sak propirane. Wes wong kowe aku yo ora ngerti wis sak karemu. Kok sama kok malah melu nesu to? Lah wong aku yo ora ngerti dikandhani lek ukur manut. Lah aku ra ming cecala. Iki yo ana meneh. Saking Mas Dedi Korea Selatan nyuwun tembang sambung wanci dalu kagem sedaya sutresna budaya wayang. Yeah. Transfer 600.000 alhamdulillah. Kangge wiyaga kabeh nggih. Nggih lah. Niku iki. Kowe ora njaluk Pak nih. Heh? Kowe ora njaluk. Awake dhewe wis entuk ki ora kamurkan. Ora. Heeh. Ya syukur. Awong seniki rasa kok. Lah iya rasa ki lek digunakke rasane. Nah mlono iku. Aku nek diwenehi kok emoh ki ra rasaku rape. Rape. Gene kono ra ngene rasane ki elok tenan. Ah ya padha bae kok. Ya ora. Iki kon nggo geguyon. Ya ana sithik ditom sithik ana akeh ditom sithik ya. Ah iya. Nek ana nek ana kurange tak jaluk. Lah iya. Nek nek kelebihe ora tak balekke. Wes kuwi anu cara rumus. Rumus ilmu pasti. Pasti ngetok. Pasti remuk. Iya. Niki mau sing nggih. Podhang kuning dadi kancane sing rada. Ha iya sing rada. Ata ngerti to selerane mbahne. Lah. Sing ndi, Mbah? Heh? Iki rak sing nuwun sewu sing gedhe wis ana to. Gede neng cilik. Cilik lah dedeke nuwun sewu. Amit. Sing endi sampean Mbah? Pun manut nek. Ya nek manut. Lah yo sampean aku niki mawon nek kon milih soalnya cemburuan niki nek kon milih. Milih sing endi Pak Ne? Sak karemu engko aku milih cemburu kowe. Ora, ora. Umpak upama sing sindian ki gelem karo sampean ki katarak karo. Nek arep golek turunan marmut yo. Ora apa-apa katarak kok mbangane nek kowe buta huruf. Aku buta huruf ya. Ada aku dejae jo. Ana apa pilihan dhewe sampean kok darani aku. Kowe sebagai sing sampean sing sampean pingini wau lho sing iki iya. Kene nak. Men ketularan, men ketularan bendrate kok. Kene nak. Aku sesuk dibendrat ya, nak. Ayo sepati sa. Ayo. Thank you.
Mbah ki rung tau ngerti jenenge. Nggih. Jenengmu sapa, no? Derek Tepang, dalem Niken, Budhe. Oh, Niken, no. Yo ki elek-elek ditepung. Yo elek tenan kok elek-elek kepung. Mbah Seo kok yo sia-sia lho jenengku. Elek-elek yo, no. Nggih. Elek-elek. Mbok Dhe ki jenenge Krisdayanti, no. Jenenge kok kaya artis. Artis nek kon artis aku nyetitis. Jadi kademen to. Lho Pak nek guyu. Piye? Kaya aku to. Alah alah alah. Oh, pripun? Ora kaya nom-noman biyen kaya iki ya, Pak. Mbah. Mbah Seono nek guyu sepi ora ana weng-weng. Wane ra ribet. Mbah Seono iki nek guyu ndak silir. Wah, silir. Ha iki biyen tak ganti untuk ondo Mas digo penekan dadi pritel kabeh. Malah kita itu. Lah wong tak kon mukane untu kuwi kok malah gawakku untu. Untu kuwi untu apa? Iki lho, sing nang iki lho. Kok malah ngomong-ngomong cangkem lho jenenge. Di mama cangkeme yo no. Jenengan pengen ngeten iki. Aku pengen no. Pengen kok tak brangus. Mbak Seono pengen mboten? Pengen dipageri mboten? Aku jane kepengin. Ning mboten enten. Ning cendolane apa ya? Apa sing arep dipageri yo to? Ora iso dicandol. Ora ono e. Malah wingi mah kolu kabeh. Nggih, pripun? Wonten dawuh? Wonten. Sing dawuh niki wau sing mbasaken podhang kuning. Podhang kuning dibawani Kak. Aku ki percaya karo Mbak niki kan podhang kuning kabeh. Masalah nggon manuk-manuk ngono ki ahli kuwi, Mbak. Nggih. Percaya kula ya. Nah nggih. Nggon kula nggih pun dicek kok. Apa? Alah jenengan iki apa duwe ne go rempret kowe kok. Wong aku ora tau dolanan manuke. Lah napa kok tenanan nek iki. Iki wis sak. Mules. Nganu. Wis dhewe. Oh. Dadi podhang. Wis dadi didemok ana rasane. Wis ora fungsi. Aku mules kok. Dikapake mau aku. Anu kesampluk jeruk. Senep bah, senep. Senep ya. Aduh untune. Orang delok-delok kelen, delok ke kok ngemusu rasa saja. Kaya nek nyawang aku kae lho Pak ne. Oh iya. Nek kowe jangan ngemu krikil. Ya siap. Ora sayangku sini-sini. Jangan. Sini sih. Wewe ku tak apa-apa tak turuti, jaluk apa-apa ora tau tak turuti. Piye to? Kurang wong lanang kepiye aku kuwi. Lah opo-opo ora mbok turuti. Lho aku ki rak mulyake kowe to. Kok iso? Atase wong wedok kok ngayani wong lanang. Lah iya apa ora aku. Lah iya. Lho jarik ki le tuku aku. Lah iya tur ditmu. Ah iya. Lah kowe juara apa? Juara. Tangga-tangga wah buse ana iso nguripi wong lanang kok ora apik. Sojan le tuku aku. Beskap le tuku aku lho kok ora juara. Lah aku tok tuku kok biyen yo. Lah iya. Dhe, aku leh jujur ora? Oleh. Nek iket kuwi lungsur aku. Oh. Kuwi iket le ungsurane Mas Dha. Lah ya ora apa ngono kuwi ben entuk sawape. Iki mbiyen ndek mbahku terus dikake Mas Dha. Terus dibalekke ning aku. Kidane mulek wae. Lah iya njakur ya padha dene saking ya kok. Napa ukurane sami Mbah niki? Eh? Napa ukurane sami? Padha. Ndas. Gedhe tekmu kayane Pak. Gedhe tekmu kayane. Ya gedhe kono ning madras nggonku. Oh. Nek apa nuwun sewu gedhene sirahe sami, sing gedhe bedane mung gedhene isine. Oh. Isine apa? Isine otak. Ya, nadyan nadyan apa? Wujude mung peksi. Wujude ki lho. Pilek ti. Pilek. Sogok drei. Bang. Siap-siap. Ya. Nadyan wujud temong paksi. Pak ni, Pak ni. Apa? Tak kandani toh. Kandani apa? Jero ki peteng to. Hah? Jero ki peteng to. Peteng ning ana le jaga nyenil siji ki. Peteng tur semrawut. Oh. Jero niki
Lagi. Aku wong tuwa ra melu-melu aku. Kuwi babat wono Marta apa muni kok. Heeh. Semrawut jare. Bundet rirendet. Aku beta lining berantai. Suarane Pak Ne? Kaya kowe mbiyen. Ora suarane turut musuk Pak Ne. Kowe rak kowe. Lah yo aku. Iki turut kebon. Mula semrawut. Terus semak. Terus semak ya, Nduk. Kuwi bintang film zaman di. Hah? Apa? Oh, bintang apa? Daerah di semak-semak. Alos manis tor merak hati. Nom-nom saiki pinter-pinter ya, Bu. Piye, aku kok mbiyen laire sikes iki. Wah, nek laire mbiyen kuwi saiki kowe ya wis ketuan. Lha kok iso? Ha iya. Wis to disyukuri wae. Heeh, iya. Wis lair mbiyen ya mbiyen. Lair saiki nek ra tabak. Lah ya ora wis bayar. Lah ya to kecilian. Ayo, Dok. Ayo, Nak. Kurang sejempol pen. Sewinggan kulit lana golei golei apa? Golei gaden. Si podang jenar. Ketok nyumlik ning ya metu suarane. Ha iya, ketoke ora mengo ya Pak Ne. Suarane kok iso metu. Iso bantas metu kabeh. Ora mengo lho. Meni mengkep ngene. Gorciut jadi ya Pak. Heeh. Mimi mimi mimi. Ketoke ora mengo ning ombo, Mbah. Wah. Aku ora muni ngono lho, Nak. Ketoke ora mengo ning krasa suarane. Rumah aku malah serem-serem cah saiki. Ah, jenengan iki. Ya ngene iki dadi wong tuwa imane sok ra kuat iki ya ngene iki. Saking dene sampean kuwi. Imane kuat, imine sing ora kuat. Lho, ata aku ora ngerti iman, iman ki apa enak? Iman ki apa, Mbah? Hah? Iman ki apa? Rasa dijelaske, jelasno iki cah budek ora ngono. Siok-siok temen, Mbah. Kok sayang ora usah dinggo lara. Awake dipanglipur supaya do seneng. Seneng. Senajan alek disyukuri. Ya wong yo elek tenan. Kok melas lho. Iba bunga hatiku ati blasuk e larasane tetep ra iso kaget ya to nek biasane mbak nikan ki iba bunga hatiku ngono kae ning napas e agek cendhak kok ya agek esek. Ah, saya ditaleni untune. Ya. Nyanding bisa dati tombo. Neno mawe sora krasa keluyuran anggur lepi sing tak sayang ubah-ubah midel langgon tunggul lepi ora krasa
Time.
Pancen wis nyendikani pun sangkune. Heeh. Kaya kowe mbiyen. Kaya aku ya. Kowe mbiyen nganggo salto barang lho. Jaman mbiyen. Saiki ora wani. Salto anggone kowe ping telu. Wing. Oh. Wing kari dhewe. Wi. Kul gawa ambulan ya. Bablas. Padake aku arep mati apa piye? Kok kapan? Nek karo aku kok mesti sia-sia. Sayang aja ngono kowe. Rasah nangis. Budu kok. Budu kok. Ibu Dewan. Ibu Dewan. Tetep dibantu nggih. Jenenge ora kuwi nyuwun. Iki dienggo masyarakat kene apa-apa nek ana pendampinge cepet. Ibu Dewan ki wis pirsa sampean karo aku iki kepiye? Udu gawe dhewe nggo masyarakat kene kok. Kene Kaliwiru kene. Dienggo nyuyung kene supaya senine maju, budaya apa wae. Akhire engko budaya ya nanggap wayang, kowe ya katon. Aku mesti katon, sampean ya mesti ditimbali. Nggih, matur suwun Bu Dewan. Oh, Bu Ratna nggih. Apa Bu kanca Kwesdim? Ah, tenane. Heeh. Alah go gedhen rumangsa. Ya ada maksud nek ngono ki ada maksud Bu. Padha-padha mbiyen ki. Bu, sapa? Edhe ngerti ra? Sekolah dasar. Sekolah dasar aku mbiyen nggo dasar, nganggo dasar, kok ya nganggo dasar. Bu sapa asmane? Bu Ratna. Bu Ratna. Heeh. Rumangsa aku nek karo Bu Ratna kok kaya kok kepengin ngetoh pejahe si ana, Bu. Pejeb banget kowe. Besok pejah dhewe. Aja ya mesak. Ah iya kowe ki ro aku ya sayang to. Heeh. Ya wis. Sapa meneh? Ya, itu udah wis dalang kok ya. Iki enten mamundutan. Salam budaya, lestari budayaku. Kula nyuwun kula saking Pak Ngadya kula nyuwun lagu langgam memanuk anu memanikmu. Lagu menika kula kentenaken dateng Pak Riyono ingkang layah-layah. Sugeng amirsani streaming Ki Yusuf Ansor mugi ansor laras tambah sukses. Amin. Sembah nuwun. Iki wae sing sambung wanci dalu wau. Men dikancani karo Dik Mega. Men dikompliti nganggo sambung apa nganggo sabuk? Nganggo bawane. Ayo kanca-kanca seperti si Tiwik ben ngadeg. Ya. Diusung truk saya aduh saya aduh saya aduh bareng truk duduk truk kuwi truke atret. Nggih saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya pamirsa khususipun kagem Mas Daga Lovers juga. Tadi wonten permintaan Mas Da dari Pak Slamet Ramlan Temanggung. Kuwi dulurku. Oh nggih. Nika nyuwun lagu ngimpi Mas. Oh iya. Oh. Iki sik sambung wanci dalu iki dipinangkani. Oh, sik sambung wanci dalu rumiyen. Heeh, ku sing ciprat-ciprit engko nek gara-gara. Oh nggih. Nggih Mas Ucup. Oh, gak ke Mas Ucup. Iya neh, wi Ucup. Ucup bon-bonmu kowe. Kok kaya setan bae Ucup bon-bonan. Aku ndak wedi ning gendruwo ning kene sebule. Aku yang buruk. Nggih, Mbah Siana pripun kabaripun? Apik nek kok mripatmu blalak-blalak. Blalak-blalak. Kene ku napa? Ayo. Niku ngagem anu, Mbah. Apa mripate ngangge soft sack. Soft sack. Saru. Dalang kok muni sotek. Ora saru ndak cilik ora ngerti kok. Aku kira mudeng ya apa aja. Mula digenake. Kok ngawur tenan. Ngawurno, heeh. Ngawurnya mesti saru kok. Meripatnya blalak-blalak ya Pak. Oh, ya Bu. Sok gede mendah ayu nih ya. Ya semuanya wes ayu kok dadak ngenteni gede. Ini ngerak urung pati ya. Nak ketuan mah kaya kowe repot. Aku menang. Ya wes semuanya wae rasa. Baca sia-sia tambah. Orang lagi tondok. Ya nek kalau aku lo sia-sia. Anda nih. Weh nenek ngomah piye. Piye. Lawang ini tutup terus. Ya Bu. Boh.
Lho, nah wong wadon niku tergantung wong lenange lho, Mbah. Oh, tergantung piye, Nduk? Lah nggih, nek wong lenange manut nggih wong wadone mboten ngoten niku. Ya ora kok wong wedok kuwi kudu iso gawe jenake wong lenange nek ngomah. Ya tergantunge wong lenang, nek wong lenang napa. Dadi nek dandan ki ora kudu nang jaba, ning nang dalem kudu. Pak Wik sapa to? Kowe kuwi ya ora ana critane wong wedok apa? Ora ana critane wong lenang ladeni wong wedok, enene wong wedok ladeni wong lenang. Mula dadi wong wedok aja ngereh wong lenang, aja ngasih ngunggah-ngunggah wong lenang. Ngunggah-ngunggah wae aku ki. Aku wis ngomong muleh. Boleh le nyeluk le. Karep meneh dhewe wis gak kena bawani. Lah gak piye? Heeh iki ya nawala mlebune. Ya ditokke ya. Sanatian to kurang ajar tangke bumi tresnanku katresnanmu dingge ora dinggang sak rekmo rekmo ki rambut rambut lan kang mas kang gemesake we kaya pangalem gemeske ta aku Pak Tetring Pak. Kaya sinten, Mbah? Eh? Kaya sinten? Seneng ki mbiyen yo ngono ki nek ngalem aku. Masih ana saya gemesake. Ngono. Heeh. Ngono. Iya. Ajar ya. Dadi pengen ta. Kene iki dhisik Mbah Seono to nek sing nembang Ipan. Sing nembang mbok dhewe titik wis pede kae. Dadi pengen tak ambung. Tembung kuwi krungune ambung. Nek arang wis sepuh. Wis sepuh kok. Wis sepuh ya gliyak-gliyak. Iso ngayahi wis apik kok. Wis mentok banget kuwi Mbah. Nyantai Mbah. Alon-alon. Kakungmu tan lilo mesti Nando Tati
sambunga ing wanci ratri napa ya mbah ngeten niku ngeten niki napa wis ora kober ngrangkul kae ya dadi ngrangkul caga spontan iki ya, ngridik ngratil heeh padha mbah kula nek ora ngratil ora iso menuhi kulinan kok karya usata selingkuh. Lho, kok reti jenengan? Wah, aku ki wae lah karang. Bener kowe ki. Aku ki yo nyinau apa makna-makna bahasa Sanskerta ngono-ngono kuwi. Dadi, heeh, wong Jawa kuwi apa-apa sanepan. Seling. Heeh. Nggih mboten sah sing. Rasa dirasakne no. Terus nak. Mendah peyo. Iya. Matur nuwun. Apa? Pak, selamat mau ngresake apa? Ngimpi. Oh iya. Ya, berarti ya gur neng ngimpi. Lah iya.
Ngimpi trimo. Heeh, wis ah. Ngimpi wae seneng. Ning bakal iso dadi kasunyatan. Ah, iku. Ngering ngimpi sing apik. Aku ndelok ki marem tenan. Kowe kok apa marem? Cilik, suarane apik. Ayu-ayu. Ah, jan, seneng banget aku. Wis. Kowe kor melu ndonga. Aku ya melu ndonga. Bendo saya apik, generasimu saya oke. Heeh. Ning arang-arang e. Apa generasi dagelan ki rongko e saiki? Ora ana dagelan ki saiki. Ya ana ning kodho urung. Sok ana sok ki. Iki. Jenten nawala melih sugeng dalu Mas Da nyuwun kadung tresna kenton salam kagem Pak Dukuh. Nyimbang lan kadang warga RT 4 ingkang nembe nobar wonten gardu RT 4 matur nuwun. Terus iki nggih WA enten saking Pak D Ki Sukesno. Salam budaya lestari budayaku sehat kabeh. Amin. Nyuwun lagu jagung bakar semangat Mas Yusuf. Pak Sukes iki nek njaluk sing aneh-aneh ngene iki. Salam bakar. Salam go Mas Bronjong, Mas Roni, Mas Moko dan lain-lain sebagainya. Salam go dubleh. Oke, sih, siap pun kula salamke. Nuwun matur nuwun pokoke. Niki wau sing memanik apa? Heeh. Memanik. Ora saru lho. Memanikmu kok karo iki karo iki berdekatan. Tipu cangkeme tipu. Terus apa neh? Niki memanikmu iki men di pinangkane karo Mbak Anggi. Karena ini iki bengi iki Mas Roni rawuh rene iki nuwun sewu ya nyuwun dongane iki Mbah. Nembe ora sehat. Oh, ngaten jeje. Sinten sing ora sehat? Mas Roni niku. Oh, nggih. Mugi-mugi ndang sehat ngoten to. Sing endi ta piyayi? Ah, kae opo aku ya ora ngerti kok. Iki. Waduh wae, Pak. Sing endi wong e? Ah, lho. Oh, kae. Sing ngedram. Ora. Ngarep dram. Niki lho, Mbak. Lah niki lho aku. Sing meringis. Tegese ngarep dram ngono lho. Ora ngono. Iki biasane ngendang ning gandeng iki iki tiba-tiba cucuk-cucuki sarafe apa kepiyene iki? Nggih. Ya ora apa-apa. Tidak fungsi. Ya gentenan go ngaso. Heeh. Wah, aku biyen nek ngendang ya wis plak plak plak. Oh, tenan 10 iki kok luduk. Mula budhemu ki benjut-benjut to. Tak ajar ngendang. Iya. Iki mau sing memanikmu. Men di pinangkani karo Mbak Anggi. Heeh. Nah, yo. Kanca-kanca, seperti sa. Seneng kok sliring kok. Obat saraf kuwi. Ora iso lho cengkok kuwi mau aku. Angel. Angel. Cengkok ngawur iki pancen mah angel. Ki mah Kakang Adi iki lagi nedeng ora sehat. Mas oh, Kakang Adi to? Mas Roni karo Pak Ulis iki ya iki wingi mudun saka mobil kuwi sangka semangat arep ketemu. Ayo ta. Wis mudun mobil kuwi meng colut kedengkeling berarti salah urat salah berkorban jenenge kesleo sleo sok jeke pamundutan apa nggih menapa pamundutan memanik memanikmu dibawani mboten heh dibawani dibawani ya apik saya rasa kembali bertenaga. Sening hati
apa suarane Mas Risi yo. Kaya Risi kae suarane. Malah Inggrisene yo. Kamerane nganti kok ditempelke nang pipine. Lu nyerak-nyerak. Marahi ndredeg ya, Mbak? Heeh, aku ndredeg. Rasane ndredeg nang. Jangan-jangan aja-aja. Yen wo ame digawe-gawe. Sasae lek ros iki sing kan. Lek ros apa? Lek ros napa? Lek. Ya lek ros ada niat tertentu. Ros bandi opo piye? Heeh. Wah, kakek opo-opo disiri ya. Lah mulane. Saiki seneng wong lenang, Mbah. Hah? Saiki seneng wong lenang. Ha iya. Mane ning kene tak pake gelar ros bandi penyuka pria. Oh ya ya ora apa-apa. Tegese kekancan ngono. Tenan ya ora apa-apa. Ya aja ding bahaya. Jo kae momong aku kecilik ya kae. Tak dusi nang kedung biyen. Ayo nang lipar kono. Pun. Urung. Tak tresnani. Sampai
nggih. Niki pamundutan sedayane pun dipinangkani. Terus iki ana nggih niku sing salam budaya lestari budayaku. Saking penggemar berat Mazda nyuwun Langgam Putra Nuswantara niki mengke kula aturke nek gara-gara asak niki kula tak neruske lakon riyen. Nggih. Nika wau Raden Bratasena ajeng. Nggih, terus tebang. Tebang amben. Tebang Raden. Oh, nggih. Wah, wis tuwa. Wis tuwa budhek kok. Oh, tak antel kowe. Mboten-mboten nggih. Kula nyuwun pangapunten anggen kula gegojengan. Nggih, semantuk kula kladuk gegojengan. Ya wingi kae ya apa kae sampean tak ngonokne kae ya. Ora apa-apa karo. Nek aku wong tuwa iki profesional, santai ya. Oke. Sing penting para penonton wis do apik, wis apik. Matur nuwun Mbak Riti. Nggih. Manten ugi wonten kentak-kentunipun diapunten nggih Mas Dra. Nggih, semanten ugi kula kata kladuk atur kula mbok bilih kok le nganu terlalu pedes. Kula nyuwun pangapunten pokoke ngadinunga salam sejahtera. Matur nuwun nderekaken sugeng kuntur ngatos-atos nek tenggalan ampun do usek-usekan. Aja udrek-udrekan. Ora wong aku kaya wis pisah kok. Yo yo ora apa-apa nek ngono malah. Kene omahe kula progo aku batul. Mau diri e. Ora apa-apa mlaku dhewe-dhewe. Nggih, sing penting sehat matur nuwun. Ayo Mas, neruske lakon. Ayo, sing neruske lakon. Pemen Mbah Sehono padha salim bersaliman karep reoni karo Pak Deipung. Lah iya. Iya. Kirim tungose. Iya, khususane ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, Pak ilaruhi Ki Seno Nugroho, Pak ilaruhi Ki Sutono Hadi Sugito, Pak ilaruhi para pundhen dalang sak Sumantara Al-Fatihah. Ya. Ayo Mas budal, ayo. Ku sing tupa ku melun ngeneng kanthi asang beki kamangku sagung cacahan wong nanging sangrangi kibe sangresikan nika putra wong angan jlok sangking wiyati wong segep biar katanya kok ngono tuh pau sang regi pati arya sekuli ngawin sang yang poro poro soto kuro pating bleber pating mancilak pating colik kaya malik letak Oi
cikrapala kang tuming ala prangat sampo samyo matali lertat wila tengkoto dan wangkung mangunjang nitim binjang sangat jemicil ladin yang ngetali uwas